Ya gak maido pancen sing nyiarne kuwi ya ora tau mondok. Ora tau dadi Dolek santri ki aja meneh kiyaine cek sugeng. Kiyaine wis sedo lho Pak dimulyakne. Mula santri kan biasa to ziarah kubur gini kiyaine. Lek karyawan Trans 7 gak enak sing duwe Trans 7 mati ya ora diziarahi somben. Mergo kok ora diulang tata krama. Nggih napa nggih? Soale guru ki padha karo wong tuwa. Lek sampeyan iki nglindungi anak sampeyan saka teriknya panas matahari. Lek gurune anak sampeyan kuwi nglindungi anak sampeyan saka panasnya api neraka. Genah. Orang tua itu gedekne jasmanine anak, tapi lek kiai iki gedekne ruhanine anak. Sing marakne anak jenengan kenal Allah, kuwi kiai. Mula santri ki mulyakne guru. Ngerti apa ya? Enak santri, pancen santri ki lek ning ngarepe kiai lek mlaku brangkang, Pak. Lho, enek kiyaine liwat santri ribuan iki ya mek ngene. Ora wani obah, dingkluk ngene. Lah lek karyawan TV ya ora, petuk sing duwe TV, halo Bos. Pancen ora duwe tata. Kok padakne santri. Sampe nek duwe anak pengen duwe adab pondokno. Ngono lho, mula karyawan TV ki lek pengen duwe adab kudu mondok. Mondok. Ya gak maido pancen sing nyiarne kuwi ya ora tau mondok. Ora tau dadi Dolek santri ki aja meneh kiyaine cek sugeng. Kiyaine wis sedo lho Pak dimulyakne. Mula santri kan biasa to ziarah kubur gini kiyaine. Lek karyawan Trans sallallahu alaihi wasallam a'zamul ni'am. Ziarahi somben. Sak temene nikmat sing paling agung dari jutaan miliaran mungkin triliunan nikmat sing cara bahasa Al-Qur'an kowe lek arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora iso. Niku nikmat sing paling gedhe iki nikmat lahire Kanjeng Nabi. Anak sampean kuwi nglindungi anak. Dadi sampean iki lek arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora iso. Dari sekian banyak nikmat sing ora kena dihitung niku tibane nikmat sing agung nikmat lahire Kanjeng. Tapi lek kiai iki gedekne ruhanine. Niku Allah sing dawuh wonten hadits qudsi laula laka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Muhammad ora krana sliramu aku gak gawe jagat raya iki. Enek santri. Jadi enek langit, bulan, bintang, matahari, meteor, planet, galaksi. Enek bumi, lautan, gunung, hutan. Enek Indonesia, enek Jawa Timur, enek Tuban. Enek Plumpang, enek Kelok. Karyawan TV yo. Niku mergo enek Kanjeng Nabi. Sing duwe TV. Ora enek Kanjeng Nabi, klothok ra enek. Pancen ora duwe tata. Lek klothok ra enek, sampeyan ya ya. Sama nek duwe anak pengen duwe adab pondok. Lek klothok ndak enek sampeyan ya ya. Pengen duwe adab kudu Lek ngono adakah nikmat sing paling agung ngalahne nikmate lahirin Kanjeng Nabi gak enek. Mergo lamun Kanjeng Nabi gak enek, gak wujud jagat raya iki gak wujud, termasuk klothok ya ora wujud, ora enek. Ora enek. Kuwi nyapa kok ipit-ipit kuwi. Kuwi ngaji lek ipit-ipit ki mlebu kiwa metu tengen yo diipiti ngene. Lho ngono lho jek enek sing dadak takon terus nikmat terus mulutan iki lho dalile apa? Ya dalile lek tampa nikmat kon syukur. Lah nikmat sing paling gede lahire Kanjeng Nabi. Lah wong klothok nyukuri nikmat sing agung. Lah syukru niku yahsulu bi anwa'il ibadah. Syukur iki kena dilakoni dengan berbagai bentuk ibadah. Malam hari ini syukuran jenengan bentuk karo sholawatan boleh, karo pengajian boleh, karo sedekahan ya boleh. Pokok barang apik iki nek geng lahirne syukur.
Sampeyan duwe anak daftar polisi katut, kok syukuri karo poso sunah ya oleh. Nyapa to yu pendak Senin kok nyenen, pendak Kemis kok. Anu anakku ki lho daftar polisi katut, tak syukuri karo poso sunah Senin Kemis. Sampeyan duwe anak daftar tentara katut, sampeyan syukuri karo deres Quran ya oleh. Nyapa to yu kok deres Quran, nasyakuri anakku ki lho daftar tentara katut. Mula tak syukuri karo deres Quran. Dan nikmat sing paling agung lahirin jeng Nabi, malam hari ini jenengan syukuri dengan bentuk sholawatan dan pengajian. Nah terus pertanyaan nih, Kanjeng Nabi niku diwujudnya kangge apa? Kanjeng Nabi piyambak ingkang dawuh innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Aku ki diutus Allah, diwujudne Allah. Misiku, SK-ku, perintahku kok Allah mek kono to akhlak, mek kono to moral, mek kono to budi peker. Misine Rasulullah mek niku Pak. Nikmat sing paling agung lahirin jeng Nabi. Lah lahirin jeng Nabi itu diwujudne Allah, ben jeng Nabi noto akhlak. Lho lek ngono sesuatu yang agung di jagat raya iki jenenge akhlak. Jenenge moral, jenenge budi peker. Nah sakniki akhlak niku disalah maknani karo TV jerene feodalisme. Akhlak iki dimaknani perbudakan. Lho lek santri ki ning ngarepe kiai lek mlaku munduk-munduk kuwi duduk feodalisme, duduk perbudakan kuwi jenenge akhlak. Lho. Roh ora winginane geger iki. Nan nyu lho. Roh ora ning nan nyu yo apa ya? Yo apa ya? Lho kiai kok ora tau njaluk sangu. Tapi santri kuwi duwe adab lek petuk gurune nyangoni, kuwi duduk kiai njaluk sangu, tapi santri mulyakne guru, ngono lho. Nah apa ya? Kok jere kiai bisnis santri. Lho kiai iki saiki akeh sing torok kok. Lho sampeyan nek ning Malang enek pondok gedhe namine An-Nur 2 Bulu Lawang Malang. Niku santrine ribuan. Kiyaine niku nate jagongan kali kula cerita, kula niku tiap bulan rugi. Lah piye santrine iki mangane bendina enek sing ora bayar. Kula hitung niku duit sing mlebu kangge biaya makan santri niku karo biaya dibalekne neh niku nomboki kiyaine Pak. Kok lambene muni jerene kiai bisnis santri ki. Ya mbah lek pondoke duduk pondoke wong NU. Lek pondoke wong NU gak enek. Kula niki ndek Mas ganti kiai, Pak. Wali murid diomongi sampe lek duwe dhuwit mondokne kene bayar. Lek ora duwe dhuwit tak ingoni anakmu. Pokok nrimo karo mangane padha karo aku. Ki lho. Kula ki ndek kiai teng Banyuwangi bendina sambat mergo nyapa santrine ki lek bayar 5 wulan pisan tapi nek banget bendina. Kaya ngene kok piye to wong-wong ki ya Allah. Ya gak maido pancen sing nyiarne kuwi ya ora tau mondok. Ora tau dadi Dolek santri ki aja meneh kiyaine cek sugeng. Kiyaine wis sedo lho Pak dimulyakne. Mula santri kan biasa to ziarah kubur ngene kiyaine. Lek karyawan Trans 7 gak enak sing duwe Trans 7 mati ya ora diziarahi somben. Mergo kok ora diulang tata krama. Nggih napa nggih? Soale guru ki padha karo wong tuwa. Lek sampeyan iki nglindungi anak sampeyan saka teriknya panas matahari. Lek gurune anak sampeyan kuwi nglindungi anak sampeyan saka panasnya api neraka. Genah. Orang tua itu gedekne jasmanine anak, tapi lek kiai iki gedekne ruhanine anak.
Sing marakne anak jenengan kenal Allah kuwi kiai. Mula santri ki mulyakne guru. Ngerti apa ya? Enak santri, pancen santri ki lek ning ngarepe kiai lek mlaku brangkang, Pak. Lho, enek kiyaine liwat santri ribuan iki ya mek ngene. Ora wani obah, dingkluk ngene. Lah lek karyawan TV ya ora, petuk sing duwe TV, halo Bos. Pancen ora duwe tata. Kok padakne santri. Sama nek duwe anak pengen duwe adab pondokno. Ngono lho, mulya karyawan TV ki lek pengen duwe adab kudu mondok. Mondok. Ben duwe tata. Iki mau sing nyugone ngombe ki ya ndodok rene iki. Ora feodalisme, ora perbudakan. Iki sing ngaji ki kiai. Terus sing nyuguhne rene iki panitia. Mula aku mau teko kono wis dipapak karo banser ngangge lampu ngene. Lah mergo nyapa? Sing dipapak kiai. Lah bansere duwe tata. Ngono lho, aku munggah rene ya pundake dipapakne aku ge gocekan. Pancen sing munggah bansere duwe tata. Nggih napa nggih? Kuwi jenenge santri. Kiai mara rene engko mulih digawani berkat. Pancen sing digawani berkat ki digawani apa ora engko iki? Ula sing diulang tata krama ki mek santri. Ora eneng bocah sekolah terus ziarah ning kuburane gurune iki ora eneng liyane cah pondok. Nek cah pondok gak enek putus Pak dengan kiai iki. Saya sampai hari ini guru-guru kula sing pun sedo sering Pak tak ziarahi karena guru saya. Kula niki mondok teng Pondok Jampes Kediri, Pak. Kula lek tindak teng Kediri kok liwat makom, ora mampir ning makome guru kula iki gak penak perasaan, Pak. Kaya-kaya guru kita sik sugeng. Jadi lek liwat ning sareane ngono kula kok Blitar arep acara teng pundi, kok lewat sareane guru kula, ora pinarak, ora nahlil, ora penak. Ki lho tata kramane santri. Aja meneh gurune cek urip, mpun sedo ki lho dimulyakne. Kuwi jenenge Nah apa ya? Nah apa ya? Kanjeng Nabi ini diutus untuk menyempurnakan akhlak, karena akhlak itu di atas apapun, Pak. Wong iki diarani apik ora mergo ngibadahe, mergo akhlake. Wong diarani apik ora mergo jabatane, tapi mergo akhlake. Wong diarani apik ora pintere, ora sugiye, tapi mergo akhlak. Ngapunten, wong diarani apik ora mergo nasape, tapi mergo sampean duwe tangga yusru wegep nyibadah. Jamaah istiqomah terus Quran bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz. Ahli ibadah. Tapi lek rewang ki maido ae, apik apa elek? Lek ibadah sregep tapi lek rewang kabeh ra nek sing bener maido atik ora patek tandang mek ngicipi wong enek sing lek rembang mek maido wonge teko wonge ning isore cagak listrik sampeyan duwe tangga pinter ngaji Pak maca kitab apa ora ngrinjel blas kok takoni masalah agama apa tuntas tapi sayang wonge sombong apik apa elek elek
Sampeyan duwe tangga nggih. Tapi lek pedhot tangga gak tau gelem nyopo, apik apa elek? Wong iki diarani apik ora mergo pinter ceramah. Wong itu tukang pinter ceramah tapi seneng ngelokne wong ning istor cagak listrik, apik apa elek? Elek. Tukang ceramah tapi seneng ngelokne wong ning istor cagak elek. Longge di zaman Rasulullah enek wong ahli ibadah tiap malam tahajudan siang puasa sunnah tidak pernah putus sehingga sahabat kagum dengan ibadah perempuan itu sehingga sahabat punya husnudzon punya persangkaan baik dia min ahli jannah kalau wong wedok sing ahli ibadah kalau besok pantes mlebu swarga. Akhirnya diceritani Kanjeng Nabi pirsa wong wedok nika ahli ibadah, heeh. Nika lek dalu tahajudan gak pedhot, heeh. Tiap hari puasa ndak putus, heeh. Nika pantes mlebu swarga Kanjeng Nabi dawuh lah. Ora, wong kae to ahli ibadah, heeh. Bal hiya finnar. Wong kesuk dincepne ning neraka. Loh, ahli ibadah Kanjeng Nabi, heeh. Sayang wong kae karo omah sandinge gak bertegur sapa. Piye kene apa ngarani satru sregep ngibadah kok satru percuma mlebu neraka badina deres Quran tapi satru mlebu bolak-balik umrah ora wis roh aku bolak balik haji umrah tapi karo tonggone satru neraka. Ayuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Dindi anak wong loro teko Tuban utawa Blitar kok satru gak bertegur sapa sing sitok mati durung akor keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Satru ki apik apa elek? Enek kene wong satru wong ipit-ipit lo akhlak itu segala-galanya. Di zaman Rasulullah ada seorang sahabat panjenengan nate teng pondok wonten kitab namine Duratun Nasihin diceritani enek murid Kanjeng Nabi sahabat namine Alqamah badhe sedo Pak dituntun kalimah tauhid la ilaha illallah mboten saged dituntun kalih garwane kritis kon ngonene kalimah tauhid mboten saged akhire garwane bolak-balik nuntun mboten saged muni akhire garwane dawuh sampean sowan Kanjeng Nabi tulung Kanjeng Nabi kon tindak rene kon nuntun Kanjeng Nabi lek sing nuntun Kanjeng Nabi insyaallah gelem ngonene kalimah tauhid. Akhirnya utusan sowan Kanjeng Nabi murid jenengan kekasih panjenengan orang yang selalu bersama panjenengan orang yang hartanya habis berjuang bersama panjenengan namine Alqamah badhe sedo dituntun kalimah tauhid boten sakit panjenengan katuran tindak mriku panjenengan tuntun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh Bilal dalem Kanjeng Nabi awakmu sing nuntun dituntun bojone ra gelem muni menawa awakmu sing nuntun gelem. Sahabat Bilal melayu teng daleme Alqamah dituntun kalih sahabat Bilal. Alqamah tetep boten saged ngunani kalimah la ilaha illallah. Akhirnya balik malih sahabat Bilal ditanya kalih Kanjeng Nabi, piye Bilal boten buruh Kanjeng Nabi? Ilate nekuk. Bali oneh. Takonono bojone sik ndek ibu apa ora? Nek jek duwe ibu omong ono nang ndi takonono yo nang ndi omah ibuke. Golek ono kon rene ibuke. Sahabat Bilal balik malih, Mbak Alqamah tasik kagungan ibu nggih daleme pundi mriko dipadosi panggih kali sahabat Bilal didhawuhi Bu jenengan ditimbali Kanjeng Nabi. Ibuke Alqamah marem langsung sowan teng Kanjeng Nabi. Assalamualaikum wonten dawuh Kanjeng Nabi. Bu kula Rasulullah. Alqamah putrane panjenengan nggih. Napa Alqamah nalikane urip nate gelakne jenengan
nate duwe akhlak mboten sae kalih panjenengan. Ibunya langsung menangis. Nggih Kanjeng Nabi, Alqamah nate kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Anak kok akhlake ndak apik karo ibuke. Padahal kula kurang piye Kanjeng Nabi. Sawah sing sak hektar teng klothok pun kula sukane Alqamah. Pengenane njaluk omah ya kula damelne. Dereng dangu nyuwun Honda Brio ya tak tukokne. Kula celuk kula kan benakne genteng bocor mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Enek sing batin mosok kitabe ngono kuwi ya ora. Iki mek menakne cerita. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Bu jenengan ngapura. Gara-gara Alqamah duwe akhlak mboten sae kalih panjenengan, dituntun kalimah tauhid mboten saged." Ibunya tetep mboten Kanjeng Nabi mboten. Anak kok diceluk ibuke ndak gelem mara, anak kok akhlake ndak apik. Dituntun gak gelem mergo gak kegandolan dosa karo ibuke. Akhirnya dirayu kali Kanjeng Nabi mboten purun ngapura. Akhirnya Kanjeng Nabi moro-moro dawuh, "Bat sahabat dalem Kanjeng Nabi, ayo padha nglumpukne kayu." Basa kayu nglumpuk ibuke tanglet damel napa Kanjeng Nabi? Tak ge ngebong anakmu. Aku gak kepengin lek muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku besok nang akhirat dibong karo Allah, mumpung durung dibong tak bongi nang donya. Siapa pak ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi, kula mboten mentolo kalih anak kula lek jenengan bong. Lek ora oleh dibong sampean ngapura dosane anak sampean. Sampean ngapura akhlake sing gak apik karo sampean. Akhire ibuke dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi, jenengan sekseni dosane Alqamah kula ngapura." Bilal tuntunan Alqamah. Bilal mlayu teng daleme Alqamah cik teko depan rumah, cik teko emperan. Alqamah jerit, "La ilaha illallah." Akhirnya sedo dalam keadaan husnul Panjenengan bisa membayangkan siapa orang yang hebat setelah Kanjeng Nabi? Sahabat pak. Sahabat kilo meh keteleyek, meh kritis sedo. Gak iso ngunekne kalimah tauhid mergo nyapa? Mergo gelakne ibu. Lho akhlak, wong il akhlake elek ibadahe kabeh katut elek. Moral, budi pekerti. Mula sing rawuh niki jaga akhlak, ibadah sing segep, akhlake sing apik. Ngibadahmu sundul langit lek akhlake elek, ngibadahe katut. Buktine sahabat iki lho. Ning ndi kok ngadeg kuwi? Arep mulih. Aja mulih sik, iki nek sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti nek sing mulih rondo ya. Bu. Bu. Akhlake sing apik dengan kedua orang. Lho nggih. Wong sing paling ampuh fi hadzal zaman niku wong tuane dhewe-dhewe. Mula sing rawuh mriki jaga komunikasi yang baik dengan kedua orang tua. Mergo kanjenengan kabeh disabda karo Kanjeng Nabi, ridallah fi ridal walidayyi wa suhtullah fi suhtil walidayyi. Ridone Allah dideleh nang ridone wong tua, murkane Allah dideleh nang murkane wong tua. Nggih sehebat apapun anak lek wong tuwek gak lila Allah melu mboten. Sampeyan dadi anak pinter gelarmu tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. Gelar sampeyan tumpuk-tumpuk SH, MH komplit sak BH-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lila Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lila Allah melu. Lho kena. Sampai jadi pejabat, jadi lurah, jadi camat, bupati, wali kota, gubernur. Lek perlu sampean ganteni Pak Prabowo jadi presiden. Lek wong tua gak lila Allah melu mboten. Ngapunten, ngapunten, mending jadi tukang golek rosokan. Tapi wong tua lila Allah melu.
Wis entek uripe dicekel wong tuane dhewe-dhewe. Lho, sampean dadi wong ahli sedekah donyane entek ge bangun masjid. Donyane entek ge bangun TPQ pondok pesantren, santunan anak yatim janda miskin. Sampean ahli sedekah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil, bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan dadi ahli ibadah salat jamaah deres Quran istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli ibadah wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Enten buktine, Alqamah iki lho buktine. Mula sing rawuh rene tenan apik-apik karo wong tuwa. Yu lek sampean sabar kumpul wong tuwek. Lek sampean kumpul wong tuwek, lek sampean sabar wong tuwek seneng terus, gak kok getaki, gak kok seneni, wong tuwek lilo, Allah melu lilo. Tapi lek sampean dadi anak gak sabar, aja ngopeni wong tuwek. Engko wong tuwekmu lara terus gak kok getaki. Kowe golek kontrakan ae. Golek kontrakan 3 kilo lek kangen moro kuwi malah rukun. Anak ki lek gak rukun karo wong tuwa gelo, Allah melu. Allah lek wis gelo, gak enak barokahe urip. Mergo kumpul wong tuwek kudu sabar. Wong tuwek iki senengane mamer nih anake sing adoh. Iya apa ora? Anake omahe ning Tuban lho lek moro saulan pisan mek nggawa cilok ngono lho. Wong sak klothok diceritani. Anakku sing ning Tuban pendak rene mesti nggawa cilok, mek nggawa cilok saulan pisan lho wong sak klothok diceritani. Lah sing bedina kumpul nukokne rawon bakso soto blat ora tau diceritani. Ya ngono kuwi pancen kumpul wong tuwek kudu mergo wong tuwek senengane nyeritani anak sing ki anak sing batin. Lah niki to wonge. Nggih nggih. Mula sing rawuh ki tenan. Lah carane apik karo wong tuwek siji aja gelakne. Engko lek sampean gelok, lek sampean gelakne wong tuwek gelo, Allah melu. Nomor 2 aja pelit. Napa ngriki ngarani? Medit, aja hitung-hitung. Sampeyan lek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung. Sampeyan iki lek los, Allah genten los. Sampeyan iki lek loman, Allah genten. Sampeyan iki lek pengen sugih lomano karo bapak ibuke. Ngono lho. Iki anak sing batin terus. Iki lho anakku ning sandingku lho terus. Lah sampean karo wong tua hitung-hitung, Allah genten hitung. Wes engko mulai pengajian ibuke diparani, "Ibu, nyapa Nduk, mulai sesuk jenengan rasah mikir listrik sing bayari aku." Bu, nyapa? Jenengan iki lho berase kali bapak saulan telas pinten. Lah mek 20 kilo, mulai sesuk aku sing nyukupi. Bu, sama ini saulang lauk pauke kali bapak telas pinten. Lah paling 500. Ya wis, mulai sesuk sak terus aku sing nyukupi. Oh, lek sampean ora medit Allah ora. Ramadan sok ben ibu bapake diparani, "Bu, mulai saiki Ramadan rasa mikir buka karo sahur." Apa jari anakmu wedok iki lek? "Bu, iki meja sakmene kangge lebaran, jajane apa jari aku?" "Ibu, lambine lebaran 3 setel, bapak 3 setel." "Iki Bu, Pak, 10 juta kangge persiapan lebaran." Aku erung tau kok. 10 juta toh, rong tau. Lah awake dhewe jenengan karo wong tuwek medhit, mula Allah genten. Lha jenenge omahe lho kumpul sandinge marang tuwane wong tuwane. Malah anake ora tau masak, bendina ki sarapan njaluk ngene mboke. Wonge teko ning ngisor cagak. Lah wis rumah tangga kok panggah ngrepoti wong tuwek.
Lek isuk sarapan gini mboke mulih nggawa sego sak piring jangan sak mangkok dikene sing lanang, tak jamin kere kowe. Enak sing model gak tau masak mangan jaluk mboke. Kudu ireng. Gawe kacamata apa ora wonge? Gawe kacamata. Aku winane ngaji ning Tulungagung, wonge iki kacamata, lek sing kacamata cowok poti kabeh. Loh, kenapa tak Allah memuliakan ibu, memuliakan orang tua? Sampai ini gak tahu sadar. Urip sampai ini lek dipikir mek entek ge ngurusi anak kok. Loh, sampai arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to sing anak jaluk gak kok turuti, jaluk motor kok tukokne, jaluk mobil kok tukokne, jaluk omah kok gawekne, jaluk sekolah kok turuti, kuwi anak. Lho lek perlu nyawa iki lek urusan anak kok wehne kok. Tangga kula winginane anake wedok ninggal, bapake nangis seminggu ndak meneng. Kula takziah entuk 2 hari, Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Pak Lukman cara nyawa kena dijolne tak ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula sing mati. Ya Allah. Tibane sampean iki lek urusan anak, tidak hanya harta, nyawa lho kok wehne. Sampai nek duwe anak loro gak mari-mari, sampean wani ngijolne penyakit. Ya Rob, lek penyakit kena dipindah, pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Empun anak kula sing loro, ben kula sing loro. Sampean yo ngijolne penyakit wani demi anak. Apa sing gak kopene anakmu jajal? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Gelas kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Bijane mergo sayang apa samarilang to kuwi. Oh samarilang. Loh mula orang tua itu hebat karena orang tua itu hidupnya habis kangge ngurusi anak rung lahir sampean wis repot kok. Loh, anak rung lahir lho sampean wis repot kelingan apa ora? Sampean rabi entuk 3 wulan. Mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik. Pendak mangan mutah. Akhirnya diterning ini bidan diperiksa untuk 10 menit, suami panjenengan diceluk karo bebidan, Mas mriki selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Cobi Mas jaga kandungannya, makan yang bervitamin. Mas bojone aja digetaki. Mulai kok getaki susah, lek susah tumus ning bayi sing dikandung iso keguguran. Mas tiap bulan istri ini dibawa ke sini tak kontrole kandungannya. Ya Allah, anak sik saulan lho bojone sampean wis di ultimatum bidan. Akhirnya sampean mulih takoni karo ibu sampean, "Nduk, kowe lara apa?" "Anu, Bu, kula meteng saulan." Alhamdulillah. Beneran rumah tanggamu bintang ayem bintang jenjem, Nduk. Mulai saiki aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang mitnah wong. Engko tumus ning bayi sing kok kandung. Karo bojomu omong ngono ya, Nduk, aja gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Omong ono Nduk, mulai sesuk bojomu kon leren nek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon bakul cilok ya Nduk. Kalau iki pesene wong klothok sepuh-sepuh Nduk, tenan iling-ilingen. Selama kowe meteng aja pisan-pisan ya Nduk, nglangkai alu ngadeg ya Nduk. Iya apa ora? Saulan dadi 2 wulan, 2 wulan dadi 3 wulan. Bojone sampean diceluk karo bapake sampean maratuwane, "Le, iki bojomu wis meteng 3 wulan." Wong wedok ilang meteng 3 wulan dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bejo cilokane rezekine patine, "Le, mumpung durung ditulis kono blonjo ning pasar, slametono ya Le. Iki lek ning klothok jenenge telonan." Sodakono ya le sedekah ki tolak balak ben ditulis apik nasibe karo Allah.
Kowe kudu ngerti lho, Le, klothok karo Blitar ki telonan beda. Ning klothok ki telonan paling titik undangane wong 450. Bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah, bakul cilok amen numplek ae. Kongkon slametan undangane kadang ngedutnya. Akhirnya nyedeki sampean Dik kon slametan karo bapak undangane 450. Lah pripun Mas kowe ya roh dhewe nyambut gawe hawane kaya ngene iki udan terus Dik. Lah terus pripun Mas piye lek gelangmu ae didol? Adol gelang belani. Ngono kuwi lho yo, biyen sampeyan ning kandungan ngono kuwi. Saulan dadi 2 wulan, 3 wulan, akhire teko 7 wulan diceluk eneh bojone sampean le dalem. Bojomu yang bobot 7 sasi, wong wedok yang bobot 7 sasi, sirahe bayi sing ning dhuwur, Malik mengisor siap untuk dilahirkan. Malik iki krama inggile tingkep. Mula syukurana iki jenenge ting. Kowe kudu ngerti lho lek klothok karo Blitar iki beda. Ning klothok iki tingkepan paling titik undangane wong 750. Yo bojomu ki mripate mek ketip. Akhirnya diki sing wedok Dik kon slametan undangane 750. Lah pripun Mas? Lah piye to Dik? Bakul cilok ya mek koyo ngene. Wingi udan deres malah numplek lho Dik. Nah terus pripun Mas piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani. Tak dunungne sampean ben akhlak karo wong tuwa. Mari tingkepan leren. Lah kok bobot 9 sasi punjul 10 dina. Lah kok krasa lek arep babaran arep melahirkan. Adik wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok metu ngono kuwi enek. Enek sing bolak-balik ngono ki metu ndase tok terus mlebu nek terus nduk terus Wah akhirnya mek metu ndase mlebu neh. Wah akhirnya celuk nih dukun bayi dipeluruti wetengi gak metu, celuk nih bidan disontek perangsang gak metu. Akhirnya Bu Bidan angkat tangan, Pak tolong dibetoteng Tuban mawon, digawa ngene dokter spesialis kan. Melayu nang Tuban diperiksa 10 menit, bojone sampe diceluk Mas mriki. Enten apa dokter? Mohon maaf, ini ndak bisa harus dioperasi sesar. Lek radioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayi ini. Suami panjenengan dengan gagahnya demi menyelamatkan anak matur berapa dokter biayanya? 10 juta. Bojone sampeyan tanda tangan gak maca bismillah erek nyapa belani. Akhirnya kok Tuban mulih nang klothok koyok keterak angin iki. Nak nuyok apa? Wong nyelametane adol gelang alung koyok keterak angin. Wah akhirnya ditakoni karo maratuwane, piye le bojomu kedah dioperasi Pak? Lah terus piye? Lah nggih niku lho Pak. Lah ya terus piye to le? Lah nggih niku lho Pak. Kok lah nggih niku genahe Pak. Piye le kedah dioperasi? Lah terus biayane Pak. Lah terus piye le? Lah nggih niku lho Pak. To akoni maratuwane mek lah nggih niku. Biayane Pak piro le? 10 juta. Lah terus piye le? Lagi niku lho Pak. Kok lagi niku? Kula mboten gadah harta Pak. Pripun lek ngambil sertifikat tanah jenengan? Maratuwane mentelak nek menyuk men wae anak nyilih sertifikat gak iso. Akhirnya ngebel koncone Blitar, bro nyapa? Aku krungu kowe jerat adol sapi. Heeh. Tak udangi bro, ora masalah. Piro bro? Wingi dinyang 10, aku njaluk 11. Wis utangene 11. Akhirnya melayu nang Blitar, utang sapine tanggane 11 juta. 10 menit didol payu 10 juta. Rugi 1 juta gak masalah. Belani. Tekan Blitar melayu nang Tuban, duitnya 10 juta dilungi dokter. Anake karo ibuke digo mulih nang klothok. Sang ayah bangga, aku dadi bapak, aku duwe anak. Akhirnya mlebu omah durung lungguh diceluk karo maratuwane, le brokoan le.
Iya para. Mari brokoan sepasaran selapanan setahunan terus gak leren sampean ngragati anak akhirnya sekolah TK. Sekolah ki paling larang TK mergo nyapa mboke melu sekolah. Anake ditukokne pedah mini gelem mboke njaluk vario. Aku gelem ya ngeterni anakmu kok nungkokne vario. Anake seragame loro cukup, ibuke 10 mergo ngeterne anake karo tampil karo mejeng. Anake sangu 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterne anake karo goleki bakul sayur. Sekolah ki paling larang TK, Mak. Mergo nyekolahke wong loro. Ngono batin. Mari TK SD, mari SD SMP, mari SMP SMA. Mari SMA leren kegeret koncone melu kuliah. Ya Allah, 4 tahun bapak ibu ngragati anake kuliah nang Surabaya. Enek sing adol motor, enek sing adol mobil, enek sing adol sawah, enek sing adol tegalan. Akhire 4 tahun nibonangi ngragati anake tamat. Akhire ibuke ditelepon, "Bunda, napa Nduk? Jenengan kedah tindak dateng Surabaya kalih Pak Nda." Nah ya lek Bunda berarti kan Pak Nda. Anu Bunda jenengan kalih Pak Nda ndamel gemancing sae kula badhe diwisuda. Akhire sampean nggih klambi apik budal nang Surabaya. Ketemu anake diwisuda teko kono awakmu diapakne. La Allah, lah kok mek dijak foto. Meh mung ngragati anake 4 tahun mek dijoli foto. Terus akhirnya dideleh ruang tamu. Ya ngono kuwi awakmu. Mula rasa gumun lek ning Plumpang. Lek enek wong ning Klothok macul karo gawe kaos SMP Negeri 1 Plumpang. Leh muka ngelan ngragati anak mek dijoli kaos. Ngono kuwi sampean lila mbelani. Mari diwisuda leren ngragati anak. Ya Allah, jek tas diwisuda lho kok mulih nggawa pacar. Sapa nduk kuwi? Pacarku ya, cah ndi Blitar. Sapa jenenge? Lukman. Nyapa nduk mbok jak rene, ya nikahkan kami berdua. Jangan pisahkan kami berdua. Andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana? Mari ngerabekne anak leren dereng cek melu mikirne penggaweane anak. Lek bapake duwe toko digawekne toko, lek bapake pitik akeh kon paini pitik, lek bapake sawah ombok kon garap sawah, lek bapake guru kon dadi guru. Mari di penggawean leren sampean ngurusi anak dereng cek melu mikirne gawe omah anak. Bolak-balik takon gak ono lemah didol lah. Nyapa ta yu arep gekne encok-encok nduk lho. Mari sampean gawene omah leren, umur sampean sudah 5, wayahe leren sampean dibleki putu. Mula sing rawuh niki jaga komunikasi yang baik dengan kedua orang. Wis tenan, aja wani-wani karo wong tuwa. Anak-anakku yang masih muda, sing durung rabi, aja golek ayune, golek olilane wong tuwek. Percuma sampean rabi karo wong sing kok cintai, tapi lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Iki anak-anakku yang masih putri sing durung nikah, tak peseni golek bojo aja gantengi, golek olilane wong tu. Awakmu duwe pacar karo Solikin umpamane. Pacarmu jenenge Solikin, sampean jatuh cinta gak iso pisah, tapi lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Aja kok terjang lilane wong tuwek, kok wong tuwek sampean seneng karo Solekan, milio Solekan. Nduk, aku lek karo Solikin ora lilo, bapak karo ibu gak lilo. Ibu karo bapak wis duwe pilihan, Solekan Nduk, milio Solekan. Mergo lek wong tuwa lilo, Allah melu. Lah anu lho Pak Lukman, Solekan karo Solikin lho ganteng Solikin. Alah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu, Nduk. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha.
Bu, bojone sampean kok nyolot suwi nyolot elek, lek bengi lampune dipateni. Loh, akhlak itu ternyata segala-galanya. Mula sing rawuh mriki jaga akhlak, jaga moral, jaga budi peker. Sehebat apapun awake dhewe akhlak elek semua akan hancur. Mula Sayyidina Imam Ghazali dawuh, ad-din husnul khuluq. Agama itu puncaknya moral. Wong ki duwe agama tujuane ben duwe moral. Kok enek wong duwe agama moralnya jelek, itu sama dengan orang yang tidak beragama. Mula ayo jaga akhlake. Sampeyan demen karo wong kudu krana akhlake, ora mergo ngalime, ora mergo kualitas ibadahe, ora mergo nasabe. Sampeyan cinta karo orang itu karena akhlaknya. Karena Rasulullah itu dipuji Allah ora krana nasabe, Pak. Rasulullah dipuji karo Allah tidak karena kualitas ibadahe. Rasulullah dipuji oleh Allah karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Tak sak temene sliramu Muhammad, akhlakmu ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Rasulullah dipuji itu karena akhlaknya. Bu, Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan. Lho lek ngono akhlake wong biyen rusak. Mula jaman biyen diarani jaman jahi. Biyen niku jahiliyah yu, wong wedok iki gak enek regane jahiliyah iki. Biyen jaman jahiliyah lek enek wong wedok kok ngertos menstruasi, kudu mencret. Jaman biyen, jaman jahiliyah lek enek wong wedok dicelok ning kandang unta. Sapa guyu kuwekel? Mergo wong jahiliyah di pemahaman nek wong wedok tuh kotor, menjijikkan, membawa penyakit. Seminggu ya seminggu turu karo untane. Gorong dina pisan dibengoki karo sing lanang, "Piye Mak, wis urung?" Rupane apa Mak? Abang. Entuk petang dina, "Piye Mak, urung?" Jek celeret-celeret coklat. Entuk seminggu, "Piye Mak, wis bening ya?" Oh, berarti suci mulia. Jadi lek men dikeloni untane, lek suci dikeloni bojone, kuwi jaman jahiliyah. Saiki enek ning klothok wong men turun ning kandang sapi. Mboten, panggah dikeloni ing lanang. Kuwi mergo Kanjeng. Zaman biyen nek ngaji teng musala, teng masjid diceritani karo Mbah Yai. Anu lho Nduk, jaman jahiliyah ki biyen, lek enek wong babaran, lek enek wong lahirne kok anake wedok mesti dipateni. Jahiliyah kan dia anak wedok isin, Pak. Mereka punya keyakinan lek anakku wedok uripku melarat. Lek anakku wedok gak iso perang, gak iso numpak jaran, isin. Kula dipateni. Apa meneh lek wayahe rabi, ngapunten. Wong jahiliyah ki rabine maceme papat, Pak. Sing paling hina niku sing nomor 4. Lek enek wong wedok arep rabi, niku ning pinggir dalan dipasang umbul-umbul. Di pinggir jalan enek umbul-umbule. Umpamane dalem kaya anake wayahe rabi. Ini pinggir jalan enek umbul-umbule. Menunjukkan nek omah iki duwe anak perawan gede wayahe rabi. Kok dikai umbul-umbul? Menerima pendaftaran calon suami. Sapa oleh daftar? Ya kaya enek panitiane ditulis nomor urut 1 Pak Lukman. Nomor urut 2 Lurah Klothok. Nomor urut 3 Kami Tua Klothok. Nomor urut 4 Mudin Klothok. Akhirnya perangkat kabeh melu daftar. Akhirnya sing daftar akeh terus diumumne, ate sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Sing daftar wong 30. Umpamane wong 30 ki sapa sing dipilih dipek bojo? Nauzubillah ya Allah. Lah kok wong 30 iki kon rasane cah wedok niku wau sitok dhisik. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Lurah Klothok Indah Wiliyai pun suwi-suwi sing antri dawa. Iya. Akhirnya wong 30 niku zina, Pak. Mari zina sapa sing dipek bojo urung enek keputusan, ngenteni cah wedok niku wau meteng dhisik. Lek wis meteng sapa sing dipek bojo, urung enek keputusan ngenteni cah wedok niku wau babaran melahirkan dhisik.
Lek wis nglahirne, sapa sing dipek bojo? Lagi panitia memutuskan didelok bayine mirip sapa? Sapa sing muni Pak Lukman iku? Wong urung diteliti kok. Akhirnya diteliti bayine lanang, ganteng. Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Didelok bayine iki putih resik, Pak Lukman ora resik, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip Lurah Klothok. Pak Lurah langsung yes, tarik semangka. Pak Lurah sing ndi Pak Mudin langsung muni asem mani kalah aku. Bos nek Kanjeng Nabi perempuan dimuliakan, diangkat setinggi-tingginya derajat ibu. Wong gawe emas niku yang boleh laki-laki apa perempuan? Yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki apa perempuan? Perempuan, Pak, kita ndak boleh. Rasulullah memuliakan perempuan. Silahkan pakai perhiasan dari emas. Wong rabi niku sing entuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Pak, kita ngasih mas kawin. Rasulullah yang merintah, silahkan dikasihkan pada perempuan. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak? Kaki ibu, mergo kaki ini bapak nyelepor pecah-pecah. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi dawuh, enek perkara telu sing sak senengi, salat wangi-wangian perempuan. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi ditanya, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu. Ya Allah, lajeng sinten? Ibumu. 3 kali perempuan disebut. Lajeng sinten? Lagi bapakmu. 3-1. Ibumu perempuan, ibumu perempuan, ibumu perempuan, lagi bapakmu. 3-1. Mula sampe nek nukokne sego pecel wong tuwane ibuke 3 bungkus, bapake sak. Ibumu, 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 lagi bapakmu. Saking mulyane wong wedok merembet teng Indonesia, enek ibu kota gak enek bapak, enek ibu pertiwi gak enek bapak, enek hari ibu gak enek hari, enek hari Kartini gak enek hari Kar. Saking mulyane wong wedok Rasulullah memuliakan panjenengan. Almar'atu imadul bilad. Wong wedok cagake negara. Negara ini akan kuat lek perempuane kuat. Negara ini akan goyah lek perempuane go. Saiki Indonesia iki geger enek wong sing bendina ngelokne Pak Jokowi, Pak. Iki salah sitoke wong wedok. Kuwi lho. Wong wedok lek kadung kenyih. Wong wedok lek kakencang. Enek tuh saiki. Wong bendina ngelok-ngelokne Pak Jokowi ini enek apa ya? Ini kalah kita tok. Mergo wong wedok cagake negara, wong wedok cagake rumah tangga. Rumah tanggane roso lek sing wedok ro. Rumah tanggane kokoh lek sing wedok kok. Oh, rumah tangga iki tergantung wong wedok. Nabi Nuh itu hebat, tapi anaknya elek, Pak, jenenge Kan'an. Lah nyapa? Mergo garwane Nabi Nuh, bojone Nabi Nuh itu bukan perempuan solihah, cagake enggak ruso, anake ya ora. Terus cagak apa ora? Cagak. Cagak. Lek bojomu takon sing ngajimu sapa Bu? Pak Lukman apa judule? Do Fir'aun niku bajingan tengik lho. Saking suwene lek bajing sampai Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan, ana rabbukumul a'la. Ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa mergo istri Fir'aun wanita salihah jenenge Sayyidah Asiyah.
Wis to sing lanang hebat to kaya apa lek cagake gak rusa ambruk. Wis to wong lanang ki nakal kaya apa Pak pokok sing wedok cek salihah utuh rumah tangga Pak. Ngapunten tapi aja wong wedok kok ngerentengi wong wedok wong lanang kok ngerentengi wedokan selingkuh ae pokok sing wedok cek salihah utuh tapi lek sing selingkuh blok iki ambruk mergo sampean anake ora usah dikongkon salat pokok ibuke salat anake ya pokok cagake salat anake anak-anak kita enggak salat iki mergo nyapa ibuke ndak salat lah nyapa kok ibuke pengaruhe gede mergo anak iki gampang melu ibuke ora melu bapake kenek sitoke sing mangku anake enek apa ora ke enggak enek wis sitok enek sing mangku anake delok anake sampe kleleran kok niki iki lak melu ibuke to iki iki melu ibuke apa bapake blas karo anak mikir anake nggih pokok ibuke salat kok anake ya yo anakmu cilik iki lho sing ngene sampean ngadeg ini salat kok lak melu sampean madhep ngulon ini anakmu lak melu salat mara ning sandinge mbok kon ngalih ya moh ngalih golek genta nyepak moh ibu salat aku ya salat sampean Allahu akbar anakmu lak melu wah sampean maca Fatihah anakmu lak melu mbab sampean rukuk sujud salam melu salam jangan ada perempuan ning klothok gak salat kuwatire anake ya ora lek rewang maghrib mulih salat rewang maghrib mulih ngriki becek apa buuh becek ya paham becek aja usume wong salat maghrib aja becek lek becek bar maghrib usume wong salat aja mbek mula ning klothok Pak Lurah diumumne lek enek wong mantu dikai tulisan gede untuk sementara maghrib becek ditutup buka lagi setelah sholat isya yo amplop piro sing ngudul ki nggo sholat nggih sholat sholat lah sampean mek menteleng ae diomongi ket mau anak ora usah dikongkon nutup aurat pokok ibuke nutup aurat anake ya nutup lho sakniki ruwet anake diteneni TPK kudungan ibuke ngeteni ra kudungan no. Malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik nek sing nggih celana SMA silite metu akeh kadang SMK silite metu kabeh la ilaha illallah wah anake diseleh ning ngarep ditumpakne sekupi ibuke malah ra kudungan anake lho kudungan brukut ibuke malah rambutnya dirembonding disemir ya Allah nggih kaos ketat celana ketat anake dilungguh ning ngarep numpak sekupi ibuke lek lungguh rodok ndegek akhire kaose munggah celanane mudhun akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000 sing kok contokne anak ki lho apa pengumuman mulai hari ini dan seterusnya ojo enek ibu ngeterne anake nang diniyah nang TPK nang sekolahan anake kudungan ibuke enggak ku sampeyan arep melu kegiatan apa melu tapi sadurunge melu mikira aku lek melu disawang anak pantes apa ora lek ora pantes aja melu mesakne anake kehilangan contoh yang baik lek melu karnaval melu aja karnaval joget ning dalan disawang anak ora apa mosok ibuke melu karnaval ning isor horeg ho ngono kuwi disawang anak pantes apa ora aja melok aja egois dadi ibu lho kok joget ning dalan andul ki anake ngetutne mburi karo muni ibu pekok
Banyak ibu yang egois, gak mikirnya anaknya, padahal sampean kulo cagak. Kekuatan sebuah rumah tangga ada pada panjenengan. Melu karnaval sing bertema pembangunan, bertema kebinekaan, bertema kemerdekaan. Ojo melu karnaval sing enek ning kene karnaval Sampeyan ya miyak. Ning kene karnaval enek. Karo Pak Lurah nyenek nih. Pak Lurah gak miyak, tapi sing enek nih Pak Lurah. Pak Lurah kami gak miyak, tapi sing enek nih aku ingin ngaji nang Trenggalek. Pak Lurah tak omongi, tak ceritani Pak Lurah sok ning akhirat niku enek uang mlebu swarga. Mergo nyapa enek rining dalan, ada duri di jalan, karo wong niku diinggirne, disingkrihne. Mergo ri ki ganggu wong liwat. Akhire mbasa ri dileh wong liwat dadi penak. Mergo menakne wong liwat, wis sok wong niku mlebu swarga Pak Lurah ning Trenggalek. Pak Lurah sama eling-eling, sok enek lurah mlebu neraka mergo ngenek nih karnaval ganggu wong liwat aku ngono. Lurahe karo menteleng terus muni cangkemmu ngomong apa? Bu. Aja miyak. Pak Lurah enggak miyak. Tapi sing enek nih kan apa Pak Lurah. Tapi enggak miyak. Wong wedok juga ning dalan ki haram. Disawang anak ya ora. Bangsa ini sudah mulai kehilangan akhlak, mulai kehilangan moral. Pak Lurah, nek sakit gak usah dienek nih. Itu merusak itu tenan. Kadang enek sing mabuk ya Allah. Malah teng Blitar ya enek sing wedok joget karo sing lanang dicekoki minuman keras. Mergo sing nyawer akeh. Anak-anak kita terus kehilangan akhlak. Karena apa? Melihat orang tuanya ngapunten sudah jauh dari nilai-nilai akhlakul karimah. Padahal ini cita-cita Rasulullah. Melu senam melu senam itu olahraga itu perintah agama. Tapi lek melu senam golek tempat sing tertutup, aja ning pinggir ratan ngene kita. Aja senam ning kene terus akeh wong liwat iki. Gak pantes didelok, klambine tertutup, aurate tertutup. Gawe kaos sing longgar, celana sing longgar, aja ketat disawang anak ra pantes mergo kodhoke ketok mringis. Lah ning Blitar sampe ngene Bu, arep ning di arep cenam odokmu etok iki lho. Odokmu. Krana sampeyan kuwi cagak. Orang-orang hebat itu karena apa? Kehebatan ibu diceritakne teng TV One enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener to? Bener apa kleru? Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Teko Lampung, Pak. Diundang teng TV One. Dan nyapa? Mbok rondo ki duwe anak 12, sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo ki lek ngopeni anak rusa, cagak iki. Teng Blitar nek mbok rondo anake cilik-cilik telu sing kakung sedo, mboten rabi malih. Anake telu digedhekne bakul brambang, Pak. Winginane anak yang nomor 2 nikah kula sing ngaji. Ya Allah, anake telu sing pertama ki daftar akabri katut, Pak. Sekarang pangkate letnan kolonel dinese teng Riau jadi komendal batalion. Sing nomor loro rabi ki dadi PNS dinese ning DKI Jakarta. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergoca. Mula sampean tingali rata-rata wong rumah tangga lak sing mati dhisik lak sing lanang. Ayo ning klothok ki rondone karo dudone akeh ndi? Napa kok rata-rata sing mati dhisik sing lanang? Ini bentuk kasih sayang Allah. Lek sing mati dhisik sing lanang cagake jek enek. Roso-roso.
Yo wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang deloken kiwa tengen omah lak resik. Jero omah resik, pawon resik, kamar resik, ruang tamu resik. Umbah-umbahan tuntas, korak-koran tuntas. Anake dolan disawang pantes, sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Lah nyapa? Mergo ibuke jek enek, cagake jek enek. Lah jalek sing mati dhisik sing wedok ibuke. Aduh, omah ra rupa omah. Kiwa tengen reget, jero omah reget, pawon reget, kamar koyo susuh manuk. Sing lanang ya Allah lek nyepot sempak diseleh meja makan. Umbah-umbahan seminggu mek dikumtok, ora-koran mek dikumtok, anake dolan numbele meler. Lah ibuke ra enek kok. Sekolah klambine ra dimasukkan ya ora disetrika. Ngono kuwi dilalai suwale gak dislerekne. Akhire budal sekolah manuke metu. Lah nyapa bapake ora tau mikirne manuke, anake mikirne manuke. Oh, jadilah wanita hebat karena jenengan kuwi jenengan kuwi pokok cagake rasa rumah tangga ya wis to hebat apa kaya apa wong lanang lek ditinggal cagake nglimpruk. Pak Harto dadi presiden 32 tahun, Pak. Pak Harto ki jenderal bintang 5, Pak. Sapa gak wedi karo Pak Harto? Ditinggali Putin nglimpruk. Pak Harto ki laren dadi presiden setelah ditinggal Ibu Tin, Pak. Wong laidok iki digdaya, dibalik kekuatan laki-laki ada kehebatan seorang istri mergo kuwi dawuh Kanjeng Nabi cagak. Pak Habibie kurang pinter piye? Ditinggal Ibu Ainun ngelim. Saman goleki wong pinter kaya Pak Habibie gak enek. Pak Habibie ki saking pintere, Pak, tau nggarap soal 10 bijine 11. Wes golek ana wong sing pinter kaya Pak Habibie. Soale 10 bijine 11. Iki Pak Lurah bingung, apa iso? Kok enek lho soale 10 kok bijine. Sampeyan ra teko mikir. Pak Habibie iki dikai soal, gurune iki ngwehi soal 10. Lah kok soal iki enek sing salah lek gawe soal. Karo Pak Habibie dibenerne. Bu guru, ini kalau soalnya angkanya ini rumusnya ndak ketemu. Ini keliru. Loh kok gurune manut? Akhirnya soalnya dirubah manut Pak Habibie. Soal 10 digarap karo Pak Habibie bener kabeh. Oleh biji 10. Krono benerne soal sitok sing salah ditambahi sitok oleh 11. Pak Habibie ki wong hebat ditinggal Ibu Ainun tiap hari ziarah kubur, Pak. Berdoa menangis kepada Ya Rob, segera pertemukan kami dengan Ainun. Saya rindu Ainun, saya rindu loh. Wong lanang ditinggal ceng wedok. Bro. Aku ditinggal rewang rong dino lho, Pak. Ndasku kaya cepot. Oke. Pak SBY kurang hebat piye? Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono, Demokrat meh dicaplok wong, Pak. Wah, tiba ini bener dawuh Kanjeng Nabi wong wedok kuwi mula tak peseni kula sowan mriki marem ya Allah enek acara mulutan kok sing rawuh sing kathah ibu-ibu berarti jenengan mulyakne Kanjeng. Mula sing sregep maca shalah tak peseni lek nyelameti Kanjeng Nabi malam 12 mulut ngingkung. Nging aja panggah endok. Ngingkung. Ngingkung. Aja ngono ritek dicampuri glepung. Digoreng tipis-tipis. Le dalem kono digoreng masjid. Enten apa Bu mulutan. Akhirnya anake budal nang masjid mulih kok masjid nangis. Napa le kok nangis? Ilatku kena iris endokmu. Mulyakne Kanjeng Nabi sok ben nek malam 12 mulut nggo berkat nang masjid nying. Aja kentaki, kuwi glepunge sing gedhe iki. Iwake cilik. Nyelameti Kanjeng Nabi kok kentaki. Ngingkung. Nging sambel gorenge kentang, aja kates. Kentang. Sapa muni enak kates iki? Nyelameti Kanjeng Nabi kok kates enek sing bote barang kuwi. Kentang.
kan ngingkung sambel gorenge oleh mulih wiritane kuwi ngingkung sambel gorenge kan ngingkung sambel gorenge kula kuwatir golek sampean ndok karo kates orang ngingkung sok ning akhirat petuk Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi semerep jenengan tersenyum, panjenengan tersenyum. Lah kok Kanjeng Nabi liwat teng ngarep jenengan, lah kok sampean gak dijak. Jenengan terus matur, "Jeng Nabi teng pundi?" "Ning swarga." "Tumut Jeng Nabi." Jeng Nabi noleh, "Tumut." Mek ndok kok tumut. Sambel gorengnya kates. Bu, ngingkung nggih sambel gorenge. Ki ya nek sing batin, halah kok aneh-aneh. Ning klothok kek bendok ya ora masalah. Kuwi mesti wong puwelit sing muni ngono kuwi. Mung kadang nuwun sewu para hadirin, mboten usah tersinggung. Mulutan iki kadang sing ngestok niki wong melarat iki lho. Wong melarat iki lek nggo berkat ora kepangan nelongso, akhire nyelameti Jeng Nabi mbleh pitik Jawa diingkung sambel gorenge kan bumbune keladuk-laduk gurihe krasa pedese krasa enuak eleh sing sugih iki panggah endok sambel gorenge ngono ki lho takmir masjid kok ya radong ora paham lho kok malah diumumne anu takane wong sugih dhewekno engko ben digawa kiyaine. Basa dikok mulih ning Blitar tibane sambel goreng. Wow, tahun ngarep ngingkong nggih. Mulyakne Kanjeng. Apa ngene mumpung Pak Lurah rawuh ben digaekne perdes ae wani apa ora peraturan desa. Wani apa ora? Engko Pak Lurah ben peraturan wajib bagi warga Klothok bila mauludan nying sambel gorengnya harus kan wani apa ora? Mantun Pak Lurah digaekne perdes. Dadi lek mulutan takmir masjid aja berkat aja langsung oleh digo mlebu, dikontroli sik. Lha iya ana peraturan kok. Akhirnya nek bocah nggo berkat apa le berkat gawe apa mulutan kondi kayak gini ibuke didelok lho ndok minggir dirasakne lah kok kates minggir. Hei kentang ngingkung sambel gorenge wis sing tenger-tenger iki panggah njaluk kates sapa kuwi mau. Lho lek wong Tuban sing sepuh-sepuh mbiyen tenan ngestokne mulyakne karo Kanjeng Nabi. Masuk bulan bakdo mulut ngeten iki, wong sepuh-sepuh wis mulai toto-toto. Wong Tuban mbiyen iki lek arep mulutan setahun wis toto-toto. Ngene iki mlebu bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Ditakoni karo putune, "Damel napa to Mbah kok numbas pitik cilik-cilik?" "Lho lek ora paham, digedhekne putuku, sok lek taun ngarep teko dina slametane Jeng Nabi dibeleh diingkung." Lho. Wong biyen iki setahun wis toto-toto. Wong Klothok saiki ya ngono, bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Takoni karo anake, "Lho Bunda, kok tumbas pitik cilik-cilik ge apa?" "Lho lek ora paham, digedhekne le, sok taun ngarep teko dina slametane Jeng Nabi didol, diijolne Bu, Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, mergo akhlake wong biyen rusak. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Kanjeng Nabi niku diwastani basarun laisakal basar wa wakal yaquti bainal hajar. Kedap kula tambahi 20 menit. 10 menit, 20 menit. Pripun? Ingkung sambel gorenge. Jeng Nabi niku manusa biasa tapi sing luar biasa. Ing dalem apane zahiran wa batinan. Bentuk fisike Kanjeng Nabi sempurna, bentuk ruhanine sempurna. Jeng Nabi niku saking sempurnane Pak selawase urip ngapunten mboten nate mimpi basah. Jeng Nabi ki dereng nate sare kok mimpi terus ngedalne mani mboten nate. Jeng Nabi nu fisiknya sempurna.
Jeng Nabi yu selawase urip urung tau jenenge angop. Ngertos angop? Jeng Nabi ki urung tau. Ora kaya wong Klothok karo wong Blitar ngrungokne pengajian lagi lungguh. Dilak di melu yasinan dilak diluk angop sampai maca yasin ya kok berangop. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka la malah ning Blitar ya enek wong melu yasinan iki ora ngop mlebu omah lho lungguh malah langsung turu ngono kuwi segone metu ya terus ning Klothok ya enek wonge kubluke kembangan apa polos polos iki kublukku ngawur iki kadang melu yasinan ora teklak-tekluk ora ngop malah enek sing melu yasinan iki teklak-tekluk akhire tahlil wis rusak kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahu samadun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahu Kanjeng Nabi ki saking mulyane angop erong tahu estu. Kanjeng Nabi memang sempurna fisike yu. Jeng Nabi niku keringete wangi. Awake dhewe wateku. Jeng Nabi niku agemane nek bekas keringat, Pak. Agemane sahabat menempel ageman Rasulullah sing ngeten keringete. Agemane sahabat setelah itu 40 hari wanginya ndak hilang. Jeng Nabi kira melampah teng mriki, jeng Nabi dugi Bojonegoro, Pak. Bau wanginya belum hilang. Wong Klothok muni ngene, jeng Nabi tas liwat, jeng Nabi tas liwat. Jeng Nabi niku wangi. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim. Lek Kanjeng Nabi berkeringat terus netes, karo Ummu Sulaim keringete dicirok, Pak, dilebokne botol. Jeng Nabi dawuh, "Mbok gawe apa keringetku?" Kula damel campuran parfum Kanjeng Nabi. Loh, jeng Nabi wangi. Jeng Nabi kilek pipis yu pipise langsung ical. Karena pipise Kanjeng Nabi mboten najis, kuwatire engko didek-idek wong, karo Allah dijogo langsung ilang. Ora kaya uyuhe awake dhewe seminggu ndak ilang. Nek menang uyuh ning masjid iki seminggu panggah mambu. Jeng Nabi nu tak pernah tersentuh lalat, Pak. Laler gak pernah menyentuh tubuh Rasulullah. Tubuh Rasulullah itu istimewa. Lalat itu hayawan yang identik dengan barang jorok. Lalat itu hayawan yang tidak punya tata krama. Ndak pernah menyentuh Rasulullah. Beda karo Lukman sing ngomong ning jero mobil enek laler ditokne angel masalah. Wis kocone tak buka metu mlebu neh panggah arep melu aku. Jeng Nabi itu tidak hanya dicintai makhluk, hayawan iki karo Kanjeng Nabi seneng, Pak. Oh, kok enek Jeng Nabi pinara, enek manuk mudun mendekat pada Rasulullah. Enek pitik mendekat pada Rasulullah. Kucing mendekat pada Rasulullah. Ula kura mendekat pada Rasulullah. Macan niku, Pak, seneng karo Kanjeng Nabi. Cara lumrah Kanjeng Nabi lek purun tindak dikawal macan, Jeng Nabi mboten purun, Pak. Lho tenan. Tubuh Rasulullah itu dicintai hayawan. Ora wani macan nyakot Jeng Nabi ndak wani, Pak, ndak wani. Ngapunten pikirannya nek geger-geger nasab iki. Enek sing gawe lelucon. Orang-orang yang mengaku di dalam tubuhnya ada darah Rasulullah, tolong dilebokne kandang macane dhisik. Loh, kalau ada darah Rasulullah ndak bakal, Pak, berani macan menggigit. Karena ada darah Rasul. Tapi yang mengaku dilebokne kandang macan yo ndak wani, Pak. Kira-kira dikrokoti tenan iki kok, Pak. Nggih napa nggih? Wah, Rasulullah Jeng Nabi niku cerdas. Jeng Nabi niku puin. Saking pintere Jeng Nabi gak butuh maca, gak butuh nulis, Pak. Ada orang yang mengatakan Kanjeng Nabi kok ndak iso maca, ndak iso nulis, Nabi kok ndak iso maca, ndak iso nulis.
Justru Kanjeng Nabi ndak iso maca ndak iso nulis niku cerdas. Kanjeng Nabi ki saking cerdase gak butuh maca, gak butuh Kanjeng Nabi ki lek dapat wahyu saking cerdase Pak, saking fatonae, celek mlebu ning kene iki gak ilang yu. Beda karo jenengan awake dhewe, ngrungokne pengajian karo nggawa catetan mergo gak cerdas. Lah lek Kanjeng Nabi iso maca iso nulis kok dikai wahyu ditulis. Terus bareng oleh ditakoni sahabat, "Jeng Nabi pripun wahyune wau sik tak ndelok catetan sik. Ki nabi apa ya?" Dadi sampean jangan salah paham. Justru Kanjeng Nabi ndak iso maca ndak iso nulis mergo Kanjeng Nabi sampean duwe murid yu. Lek diterangne gak tau nulis tapi pendak ujian, nilainya apik terus. Iki cerdas napa mboten? Aja kleru, engko sampean nabimu ora iso maca, ora iso nulis jawaban mergo cerdas. Wong cerdas ra butuh maca, ra butuh. Wong cerdas pendak diterangne langsung tespleng. Jeung Nabi niku nggowan. Syekh Sihabuddin Al-Qalyubi ki dawuh, cara wajah ayu karo ganteng ki dilebokne bal bunder. Niku sing separuh diwehne Jeng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Jadi Kanjeng Nabi karo Nabi Yusuf ini gantengnya katek seprapat. Lah sisane sing seprapat iki didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Klothok. Niku kebagian seprapat. Ngene elek ngedom ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh karo Blitar. Sing ayu-ayu ning Jakarta Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati, nglumpuk ning kono. Lah sing elek-elek kok kene karo Blitar, Mujiati. Wonge teko. Luputku sepuranen ya tay. Sumiati. Wonge teko nek. Sum sepurane ya sum. Saking gantengnya Kanjeng Nabi, Sayyidah Khadijah jatuh cinta dulu. Kanjeng Nabi itu sempurna bentuk fisiknya. Kanjeng Nabi juga sempurna bentuk ruhanine. Mula muncul akhlakul karimah. Kula terang sitok sabare wis. Ora eneng manusa sabar kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki pendak ajeng imami subuh teng telundakan masjid nek wong kafir sing mapak. Jeng Nabi miyos kon dalem dicedeki meludah di depan Rasulullah. Cuh, marah mboten. Jeng Nabi bablas ngimami teng masjid, wong kafir mlayu ngalih. Sesuk dipapakne, jeng Nabi badhe munggah masjid meludah. Cuh, marah mboten. Suatu hari sing ngidoni mboten ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi bertanya teng sahabat. Bar sahabat dalem jeng Nabi, ora lho sing biasa ngidoni aku ning ndi kok ora nyang. Enten apa Jeng Nabi, kulino didoni ra didoni ora penak. Anu Jeng Nabi, sing ngidoni jenengan iki dina sakit. Lara nggih, tangan sahabat dipegang, cek, ayo dindangi, ayo dindangi. Uang sing bendina ngidoni Jeng Nabi di saat sakit yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Iki lho sabare Kanjeng Nabi. Yo sampean duwe tangga tukang ngidoni sampean. Terus sampean diomongi, "Yo sing tukang ngidoni awakmu keleloro nemen." Piye lek mumuni? Syukur mutiara pisan. Teng pojokane pasar Madinah ada pengemis buta matanya, kafir. Tiap hari memfitnah Rasulullah. Muhammad anak yatim, Muhammad gak iso maca, gak iso nulis. Aja percaya Muhammad itu duduk nabi. Muhammad itu tukang sihir. Tiap hari mencaci maki Rasulullah. Suwine 2 tahun, Pak, pendak isuk diteri sarapan, didulang pisan karo Kanjeng Nabi. Dia tidak tahu sing dulang sing bedino dicaci maki karena matanya buta. Entuk 2 tahun Kanjeng Nabi sedo. Basa sedo sing dulang diterus nih karo Sayyidina Abu Bakar. Nggawa sego sak piring jangan sak mangkok dikonang pojokane pasar Madinah didulang lagi sak dulangan ditamplek cetawer. Sapa sing dulang aku? Sing dulang duduk sing biasain dulang. Sing biasain dulang wong elek dulang halus. Awak mulai dulang kok kasar. Biasa lek segone atos dipamah dhisik didulangne aku, iki kasar kok langsung kok jejelne aku. Dangkrengamu sapa? Langsung Sayyidina Abu Bakar menangis, Pak. Lajeng dawuh, "Mbah,
sing biasa ndulang jenengan pun sedo. Sapa sing biasa ndulang? Ya sing bendina jenengan caci maki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Genten wong mise nangis lajeng ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masuk Islam, Pak. Ini loh akhlak Rasul. Jeng Nabi pernah ngimami sholat, wong kafir semerep wangsul, Pak. Ngambil kotoran unta, jukuk tletong, gawa tletong sak timbo balik nang masjid. Jeng Nabi pas sujud, Pak. Lah kok tletong sak timbo diblek nih teng sirahe jeng Nabi yang mulia. Marah mboten. Jeng Nabi langsung tangi cekekal berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabb, ya Tuhanku, beri hidayah, beri petunjuk umatku. Umatku lo mboten ngerti, lek ngerti mboten purun ngebleki letong Nabi ini. Ya Allah. Kaya ngono kuwi lho sabare jeng Nabi. Yo. Cara sampean salat dibleki letong kira-kira piye yo? Cara sing ngomong iki lho, salat dibleki letong. Paling tuwangi cekekal terus mbengok katamu kitek kuwi. Katamu kitek lho. Nuwun sewu, Pak. Kalau kita ngapunten teng klothok jadi tokoh agama, Bu, lek sama jadi ketua muslimat fatayat, tulung sing sabar. Jadi ketua takmir sing ojo gampang nesuan. Duwe rapat di pendapat ra digugu mutung. Aku leren aku jadi ketua takmir, aku leren jadi ketua muslimat. Iki apa? Ora kon ngimami tahlil nesu, adek tahlil anyar. Ora kon khutbah ning masjid nesu, adek masjid. Sabar. Aku engko mulih gak kok gawani berkat. Sabar. Wis to jajal ora kok gawani tenan ora nesu aku. Paling sok ben kok undang ranyang paling. Pertanyaannya nyapa Kanjeng Nabi kok sabar? Balik neh mergo Kanjeng Nabi cerdas. Wong cerdas kuwi logika berpikirnya betul. Bahasane Pak Lurah, mindsetnya betul. Wong ilek mikire bener, engko sikape mesti bener. Wong ilek mikire salah, engko sikape salah. Sampeyan tak takoni Bu, tapi tulung dijawab jujur. Suami jenengan pendak jam 12 sawani kondur ko sawah. Akhirnya jam 12 kondur ko sawah jenengan gawekne wedang kopi. Jenenge digawekne wedang kopi mulai jam 12 awan sampai jam 10 bengi gak diombe. Jujur jenengan gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa kok gelo? Keliru mikir iki lho. Mergo sing mlebu teng utek jenengan apa? Aku dadi wong wedok gak diregani. Celek mlebu ning kene. Roh kopine jam 10 gak diombe nesu. Kowe iki kebangetan ya. Ora iso ngregani wong wedok kopi kari ngombe ya ora gelem. Kowe lho ya kopiku lek utangan ya. Panjen iki bodoh pekok ya. Mergo sing mlebu ning utek iki aku dadi wong wedok gak diregani. Tapi lek sing mlebu ning utek kan panjenengan ki dawuhe Kanjeng Nabi, kopine gak diombe gak gelo gak marah. Ya Allah ya, kopine gak mbok ombe gak masalah ya. Kanjeng Nabi dawuh, ndi-ndi nek wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora ganjarane panggah kaya salat sunnah 7 rakaat ya. Kopine gak mbok ombe, aku panggah oleh ganjarane salat sunnah 7 rakaat. Nomor loro ya, gak mbok ombe beneran ya, malah tak ombe. Lek mikir sampean ngoten, gawekne kopi gak diombe seneng, mergo sampean bati loro, siji bati ganjaran, loro bati. Mula wong klothok cerdas nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Mergo lek gak diombe dhewe jek oleh ganja. Wis, nyapa ta awake dhewe dirasani, dilokne, difitnah, dipaitu, marah. Krana sing mlebu ning utek apa? Harga diriku dilecehkan. Aku gak dihargai, aku dicampakkan, aku dihina. Iki mlebu ning kene. Mula nalikane dirasani terus marah, dendam, sakit hati, mergo sing mlebu ning utek kuwi ngono kuwi. Tapi lek sampean cerdas kaya Kanjeng Nabi, dirasani, dilokne, difitnah seneng, Pak. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa dirasani wong liya kok sabar, kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Sapa sing dilokne wong liya kok sabar, kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne.
Sapa sing difitnah kok sabar, kebaikane sing mitnah dikek ning ngene sing difitnah. Mula besok akeh wong klothok ning alam kubur kaget, ndak merasa di dunia melakukan kebaikan, lho kok ning alam kubur kebaikannya bertumpuk-tumpuk. Ning alam kubur mari ditakoni malaikat mungkar nakir diceluk karo malaikat liya. Yu rene. Enten apa malaikat? Ayo melu aku. Teng pundi malaikat? Mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan. Wong ning alam kubur takon malaikat napa tumpukan iku ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten tekmu? Lho, kula lho mboten nate maca Quran malaikat. Kula lho gak iso maca Quran. Heeh, kowe mbiyen kon belajar ngaji playon ae. Mula sampai tuwek ra iso maca Quran. Lah tapi ganjaran maca Quran kula kok sakmoten katahe. Kowe iki ndek tangga yu, tanggamu sregep maca Quran, ning sayang sregep ngrasani awakmu, atik awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran pen. Mlaku malih ruh tumpukan. Niku napa malaikat ganjaran? Ganjaran napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho pelit-pelite tiyang klothok. Heeh, aku ngerti kowe lek ditonjok ditampani to lek kon buwuh ra tau nyang. Lho tapi kalau kau diganjaran sedekah, tanggamu ahli sedekah, ning sayang tukang ngelokne awakmu, adik awakmu sabar, mula ganjarane sedekah pe. Mlakune lho niku napa malaikat ganjaran? Ganjaran napa? Kaji, gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida ta? Duitmu terus kok tukokne Avanza. Lho tapi kalau kau diganjarane kaji kowe ndek tangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh, ning sayang wonge senengane maido awakmu, atik awakmu sabar, mula ganjarane kaji pe. Lho, malaikat kok enten cahaya niku napa? Ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho mboten tahajudan malaikat. Iya, aku ngerti. Wejane ben bengi mesti tangi ta, tapi mek nguyuh. Nanti nguyuhmu ndak cawi aku ya iya. Lha tapi kula kok diganjarane salat tahajud tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli tahajudan ning sayang tukang rasani ngelokne maido awakmu, adik awakmu sabar, mula ganjarane salat tahajud pe. Lho lek ngono dirasani dilokne difitnah, lek sampean nderek Kanjeng Nabi niku untung mergo dijoli ganjaran. Mula lek krungu diomongi tanggane yu sampean saiki dirasani dene malih kemayu jawaben alah bede wong dirasani ra kelonge alhamdulillah ndang gawe kolak kacang ijo kolak kacang ijone mateng sing rasani diteri lho kok teri kolak yu aku heeh sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang ora yu lek tanggamu kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting kenek gawe golekan. Mula lek ning klothok enek wong nganyelne gregetne ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab kok diingu, Pak? Allah lek sir mateni sakit ndak dibunuh karo Allah, panggah diingu sebagai ladang Rasulullah mencari pahala. Kanjeng Nabi itu hebat karena ada orang jelek jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab. Kanjeng Nabi terus sabar. Akhirnya Kanjeng Nabi mendapat derajat yang mulia itu karena ada orang hina. Bu, lek dirasani alhamdulillah. Aja malah genten ngrasani kuwi pok-pokan. Yo sampean dirasani dhewe saiki malah kemayu. Heleh dek iya kemayu kuwi pok-pokan. Iso dirasani malah rugi. Yo sampean dirasani jadi saking meleh kemayu. Eleh dek ya kemayu malah kaya wong gatelen ngono. Kuwi sampean rugi mergo nambahi ga. Jadi ada satu tiket untuk masuk surga jenenge sabar. Terakhir hadis itok gondelono tenan. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan ning klothok duwe tangga yu ganggu karo sampean. Pendak jam 12 bengi mulih kodulan atik montore kenal potelo diblayeri terus Pak. Tang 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 tang. Sampeyan sari gregep ledil iso kesirep tekone. Tang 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 ganggu karo sampean. Jam 12 awan usume wong turu, tanggamu muter tiba wanter. Atik salone didep ning ngene sampean. Adik lagune panggah kuwe pokoke joget tun mbokmu
Gek mbok mutun tenan. Tangga sampean sing ganggu sampean pengumuman gak mlebu swarga. Sahabat bertanya, sing mlebet swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok nek duwe tangga muter banter jangan marah, sabaro, lek perlu bengokono terus. Bu, sabar nggih. Di balik kesabaran ada nilai paha. Wis lek pengin mlebu swarga, cari modal satu. Sabar. Rasulullah mulia itu karena akhlaknya. Salah satunya adalah sabar. Ya Allah, setengah rolas meh 2 jam iki. Ngajine setengah 10, setengah 11, setengah rolas beh kijik nerangne sabare. Urung nerangne lomane. Poh. Jeneng Nabi ki loman. Lek diterangne gak cukup 1 jam ki apik. Piye diterusne? Oh, wis bengi kok. Ki apik. Apik lomane timbang sabare. Tapi wis bengi kok. Eman-eman jane gak diterusne. Durung tak terangne ahli ngibadahi, urung tak terangne Kanjeng Nabi ahli bersyukur, urung tak terangne Kanjeng Nabi tawaduk, pendak petuk cah cilik rong tau ora takon dhisik. Apik. Tapi wis bengi kok. Apa ngene ae, mumpung Pak Lurah rawuh, sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Bu, sabar nggih. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sedaya ingkang rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun seda pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saderenge kula dongani tasik kemutan Bu nggih. Kentang. Ngingkung sambel gorenge. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam wa najjina minadz zulumati ilan nur wa janibnal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun sedaya warga Klothok ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon khusus panitia Pak Lurah menawi wonten atur kirang sae agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.